dan sembah nireng ulun kapurba risang morebeng rat sahananing kang iwang kanang sing kasih
ring ukara oh no kene yayi sampun katur. Ngerosaken malih mriku katampen menapa Mbak Fleksi? Langgamipun napa menika? Monggo yang kakung kepareng-pareng dawuh. Aja lamis. Aja lamis. Nggih. Iki nek swara renek apa, Mas? Kok ngedeg-degi to? Iya. Kaya tratapan. Iki ki ndredegku tak kira ngeti wong bagus kok. Jebule ngeleh. Ora ana rupa kok mung angin. Ayo. Wong guyu kok nangis ki lho jenengan kok iso. Oh lho. Ampun ngiler. Kok ngilere mangke dalu mawon, nggih ampun ngiler. Aja lamis. Mangga jumeneng kakung mangga sesarengan mangga. Anu
J matur nuwun sanget yang Kakung. Ana dongeng enthek si panungko paten nono penonggol apa dosane hangungku limreng sesama ojo di ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan Iwang Sukma kang adili nuwih ingkang amayungi dhateng kita sedaya Raden Sagung para tumitah ingkang kepareng tepi dharma suci menembah mripepadaning Hyang Widi Rareja Niskala Widodo Nurhing Sambikala. Kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajeng ngarsanipun sedaya para sutresna para priyagong tamu minulya kakung putri ingkang datwin nengging Sukararaja. Panikipun katring ingkang kepareng jumeneng mengku gati yenipun Bapa Sugimin Ibu Supinah ingkang sampun kepareng sembadha kraket sekar cempaka mulya miwaha. Atmajanipun putri Kusumaning Ayu Rara Saniatun Mardiah ingkang sampun kepareng kajatu krami Bagus Arif Setiawan. Madyaning sasana suka badhe wisudanipun pengantin ugi sampun kepareng nyawiji mapan ing bangsal pengrawit. Sawanipun pangkriptaning budaya Trisula musik kreatif wingking saking Plemerja Ngandong Bayalali winengku dene menjadi Menara Mas Purwanto ingkang gegono lumantar ombak ing swasana paros rental audio kabudut gambar saking ST Cinema. Ngandi sawanipun Widowati piniji kepareng ngaturaken panglipur kunjuk wonten ngarsandika sadaya ing pangajap mugi ndadosaken suka tentrem merna ing penggalih ing madyaning sasana wisudanipun pinanganten imanggih. Parandene Triwidati ingkang sampun kepareng sowan setunggal beka sajuga enggal kewala kepareng katur wonten ngarsandika sadaya. Miyak wanci murwakani gulang tepang Gladewanuh. Marwakani kasuwun jumenipun manggalaning para widowati lenggah ing laladan kota Sragen Asri. Sawanipun panjenenganipun Mbak Fitri. Semonggo kasuwun jumeneng Mbak Fitri. Dibedel sing saka tengah sik. Tengah iki ketoke penak e. Piyayine gedhe dhuwur lencir pakulitan kuning nemu giring. Jan. Sanggule lemet trotruk. Sinambunge wontat sawanipun Widowati produk asli kota Zuwangi. Niki penyanyi ning pensiunan Gali. Ya, Mbak Flexi. Kasuwun jumeneng monggo. Mburi kok ketoke rada klokro ngono ta. Bareng krungu nek Flex iki Gali kok klokro. Ingkang kinarya priting sawanipun Widowati. Wingking saking Surakarta Hadiningrat. Sawanipun Dena Ayu Sasa Vanessa kasuwun jumeneng monggo. Parubeden kakung putri kang dateng ing pakurmatan ing wasana kasuwun lenggah kanthi mardika siratan hanggeran tulumading tata upacara badhe wisudanipun penganten
nyawi cinteng sumasana gripit langen budaya sawanipun Trisula gekon lumantar ombak ing sumasana Pars Audio kablut gambar saking ST Cinema ngantos dumugi purnaning kati ing manggih wasana sugeng legah sugeng laras sugeng siang sawilujeng hamir sani nuwun matur nuwun matur nuwun. Mujudaken bekti mimah taklim saking kawula Trisula musik katur wonten ngarasanipun marigi kekepareng ajangi kanthi sumberapa katur ngarasanipun sedaya para pinenggah para kadang kinasih gotra keluarga ingkang kepareng kepal manunggal nyawiji wonten ing sasana wisma bali winangun punika kasuwenenggah kanthi mardika ngantos purnaning gati imanggih. Wasik
kakung sumutri kang dhatwi ing pakurmatan kawula gotra. Iya, Dek. Ya. Sugeng siang Mbak Fleksi. Wilujeng siang. Iya, wajan. Kakek Kakek mangsaku kok ya sebulan ra ketemu. Lah jare wingi Kakek Sugiono. Iya. Oh, dileh. Saiki wis ora. Sakniki sinten? Mbah. Mbah. Dadi Nggih. Mbah Kong saiki ngaturaken wilujeng siang ugi sugeng riyadi ngriwanipun katur ngarsanipun sedaya para pelenggah para priyagung kakung putri ingkang nderek hanekseni badhe wisudanipun penganten tartemtu kula sakadang trisula salanjutipun ngaturaken panglipur kathah sanget kalepatanipun ingkang menika boten wonten atur sanes kajami wawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksami awit sekatahing kalepatan. Panjenengan sampun gantos kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng siang kagem para rawuh sugeng ingkang sekeca sugeng kepawanggihan kalau sak rencang wonten pusaka nyampur sari. Iya. Trisula ki rak ya pusaka. Trisula pusaka sing pucuke telu. Pucuke? Pucuke telu. Nek pucuke nggonmu pira, Pak? Kowe kok ya dadak genah. Pusakamu ki lho sing ning mburi ki lho biasane kan nggono. Ora sate kok engko tak foto tak kirim. Oh ngono, nggih. Tesih wulan Sawal dirama nggih. Menika sowan ndherekaken Trisula sing kuyung para kadang-kadang para pradonga jangkep. Ngaturaken minal aidin wal faidin. Sugeng riyadi kagem Bapak Ibu sedaya menawi lepat nyuwun pangapunten. Ya iki pancen sliramu sing dadi pengarep-arep Mbak Fleksi. Napa? Mila iki mau wanter dawuh kadang mburi juru departemen wirawiri wis pokoke iki langsung tabrak digayengke ngoten mawon. Ngoten ingkang kersake. Menika langsung digecek ngono. Mila menika nuwuni dawuh lajeng kula kasuwun berkahipun Mbah Man. Mbah Man kasuwun monggo berkahipun Mbah Man. Mbah Man pundi? Monggo. Mbah Man. Lenggah wonten pundi? Ya. Menika kula namung matur Mbah Man mentro ngaten ngendikane. Mbok menawa juragan mentro. Mbah Man. Oh mriku. Nggih, panjenengan ngagem mik kiambak napa mike kula? Ayo diaturke to. Nggih. Karena Mike jenengan mboten enten baterene to? Oh nggih. Mangsaku kok ya. Ora nek setrume ngono lho Mas. Monggo Mbah Man. Nggih. Ngaturaken sugeng riyadi Mbah Man Kentro sapa? Oh, aku kula manut cangkeme MC lho, Pak. Dalam RT 14, nggih RT meja 14. Meja 14. Nggih. Nggih. Pripun. Kuping malah mbok mut ki piye kok. Ngendikan sing sae ngono lho. Oh, caping gunung njaluk dijembengke. Dijenggleng. Oh iya. Kliru. Fleksi. Pripun? Diaturi jumeneng Mbah Man, diaturi jumeneng. Niki mun jumeneng. Pun ngadeg niki. Ayo ben ngadeg sisan kok ya. Oh, dalem? Oh, nggih. Spesial kagem pini sepuh, nggih. Halah mboten sak repot-repot lho. Jenengan kok ndak repot-repot kok pekewuh ngono ku lho, ndak pekewuh. Lah pekewuh. Kula iki pekewuh nak sithik ngono lho, kira-kira ben didom rata ngono. Mbok sing abang gene. Oh, malah nganyang. Lah mboten. Sejune Mbah Man ki ya sembodo. Matur nuwun Mbah Man. Mbah Man, dawuhe Pak Yayi niku tok sedekah ora pareng diitung. Nek diitung niku malah gur muntup-muntup ngono lho. Sapa wonge sapa sing gelem sedekah karo penyanyi karo sinden bakal jaminan swarga. Amin Allahumma. Amin. Wah, iki penyanyi ya iki lulusan pondok kok biyen. Lah ya ngono iki genepi 40 gene. Lah wong jaluke caping gunung jenggleng lho. Ganjil. Tobat. Duit sabar Mbah Man. Duitmu mbok pakano pitik ki moh ngono lho. Nih, iki tak ejoli. Iki joli sing abang.
Ayo engko genti kancane Cahyo kene. Oh ngoten. Iki Mbah Man Monggo. sing ngersake jengkleng. Oh nggih. Nggih, nggih. Oke, siap. Tambah demeke 30. Kan hitungan iki biyen ya sambene ngondektur dadi. Samping gunung ngagem jenggleng. Samping gunung. Lah sing jenggleng aku Mbah Man. sapa iki? Ayo Mbah Man kaya. Mbah Man jenggleng Mbah Man. Mangga. Siap Mbah Man. Rek Mau wis iki wis jamu, siap ya. wis begagah ki lho wong iki lho. Lho. Mangga. Mbah Man kasuwun jumeneng. Mangga. Ya fleksi. Oh mboten. Oh mboten. Fleksi wong Dalam wedok ki sing tanggap ka Sasmita. pripun? Kira-kira wong lanang angel ngadeg ki ya piye carane kaya. Oh, nek angel ngadeg piye carane? Ayo piye carane? Nggih. Begagah, Mbah? Nggih. Sing ngadeg ki apane? Lah jare nek wong lanang angel ngadeg kudu tanggap Sasmita. Jumeneng kuwi lho tegese dijak jumeneng kok terus dibegagahke. Lho lah piye to aku biasane ya ngono kok. Nah, mak teratap Nggih. Kula mriko napa mriki? Mriko mawon. Ngisor panggung. Aku no ya ora apa-apa kok ya. Jenengan sing jenggleng. Ya. Diatur ge mangga. Saben bengi panjenengan mriki. Aku rono. Monggo Mbah Man. Pinarak mriki. Ora apa-apa rada mlotor ora apa kudu unjukke dhewe. Nggih. Heeh. Mbah Mentro. Ora dijejeri Mbah Man kok Jenggleng ya. kene lho. Mbah Kung. Entuk vitamin kok emah apa kurung mendem apa piye? Heeh. Oh ngono. Anu nek Mbah Man ora kersa Mbah Bayan mau ndi Mbah Bayan. Wis ra iso tangi jare. Kondur. Iya nama. Iya. Asik. Sir. Among karo. Among karo. Among karo. Jaman. Koni. Aku lagi iki lho gelem obah iki. Iki nek jenggleng jane nggo sarung ki jane iki diunjukke ngono. Ben rodok sigrak jenggleng kok gur ngenang ngene iki lho pengen ngrasake Samu piye. ketok kurang sigrak ngono apa? Kurang sigrak. Iki teke anteng ini ngono wis Kurang obat jamu. mabit. Kurang jamu. Kurang pil. Ora aku pekewuh karo Mbah Man kae lho. Pekewuh Timbang mboten gelo ngudarasa kondur tekan dalem wah ngerti aku mau jenggleng karo fleksi. Ngono ta. Engko nek jenglengane penak tambah 40 nggih Mbah Ndro. Nah, siap. Mengke nek anu MC-ne gelem koprol tambah 40 nggih. Alhamdulillah. Saiki ki MC koprol kuwi umum. Wis umum. Sing urung umum ki penyanyi koprol. Oh, sinden koprol penyanyi koprol ning lor wis umum. Sing ra umum ki MC-ne karo tukang ngendange kudu koprol. Monggo Mak Wal. Ya. Nggih. Asmanipun? Pak Ruminto. Nggih. Oh ngaten nggih. Mumpung menika Pak Ruminto tasih kepareng lenggah. Bapak Ruminto, mbok menawi badhe Saronto sawetawis. Nggih. Pak Ruminto badhe DP rumiyin. DP sik ngono lho. Kembang wae weton gunung ayo kowe adate iki polahmu ora karuan kok dina iki kok sajak kaya mbok kempit-kempit ki ngopo Lah jarine kon satset. Nek satset yo gak entuk polah, gak sah polah. Iki dilenggahi karo Sinten? bos besar Bos besar. Pak Ruminto nggih kepareng rampuh mangke Nggih. kasuwun berkahipun. Nggih.
murih saya wimbuh regenging swasana. Injih. Pacitan sarawi guruku ya penuntunku no. Nggih. Mas Ustad. Penuntune jenengan. Akhir zaman. Apa jenengan ora dalan nek dadi penuntune? Lho. Tegese iki kala mangsa wong urip iki nemu pepeteng. Oh ngono. Kadangku ki nasi kae sing ngudari ngono lho. Lah aku ki tekon lho jare kono ki penuntunku. Lah apa sampean ki ora roh dalan dituntun ngono. Ya. Iki aja makmek karo aku ki. Ora apa-apa wis reso. Aku nderai wong lanang. Setrume kurang ora apa-apa wis. Ya. Ayo, Dek. Panas. Wah, jan nek gelem ngongkek ya penak ya. Oh. Panas udan aling-aling capek gunung nyangayuk tuku wedhus sekoteng pripun weton megelang mboten sak kesusu neno ana neno Pak Wal Pak karo minta kondur sakniki mawon nggih lha nggih ampun kesesa kondur yen Pak ampun kesesa niki Mbak Fitri gelo ya Pak jenengan kondur lenggah riyen monggo Mbak Fitri oh pun ngajak kondur nggih napa badhe titip pun rumiyin mboten napa-napa nderekaken wilujeng kondur nggih tansah rahayu pinaringan sehat panjang yuswa lumintur rezekinipun. Amin. Nggih. Golek bojo cawaton bagus nadyan ireng penting bisa dadi dalang. Ngono-ngono ya aja ngono Dek fleksi. Mendhu minuti siang pentol bojone loro. Rebutan kunci Kentil mas Giyong ala giyong mas alah kentil Kentil giyong giyong kentil kentil tresnamu tenan apa Mbah Man ki gelo tenan kok. Dibonusi kentil ki ya. Iki ditutup engko tibake langgame garap tayub Mbah Man ben beksa. Ditutup niki nggih. Inumane. Ya ora apa-apa. Banyu bening. Monggo Mbah Man berkahipun kepareng jumeneng sesarengan fleksi semoga joget kakung ingkang kersa beksa monggo saking para priyagung para lenggah monggo sesarengan
sayang sing rukun mumpung iki pepundhenku bapake wis jumeneng ngersake apa mangke. Katampen menapa menika? Pak Menro. Nggih. Sinten niki paring asma? Pak sinten? Pak Yahman. Pak Yahman. Nggih. Nggih. Pak Yahman. Halo? Pak Klupon. Sopo? Plupon, Pak Plupon nggih leres paring asma. Nggih. Panjenengan badhe genepi 40, Pak. Nggih. Kok aja golek genepan. Yo yo kono iku nek ganjil gak iso dideng. Nggih. Ya, sing baku iki tutuke sik lagune. Dilebokke rumiyin nggih, Pak nggih. Jenengan remen sing jero napa sing cethek? Sing pas wae. Sing pas, wah pinter. Jaluke sing alun-alun penting mlebu. Oh iya. Sing ngarep apa mburi? Oh ngarep, goyang ngarep Mas. Siap lho, rada begagah sithik, rada begagah. Oke.
Persiapan. Lah jarine rada alun, rada rene ben ra konangan wong, nah ra konangan bojone. Rada begagah sithik, apa sing seser. Siap ya, Mas? Ya, Pak Pupun wis mapan. Iya. Ho! Pundutane Mbah Man wis katur. Sampun. Pitik cilik nyucuki pari Surabaya lak stasiun semut Isih cilik jo kesusu rabi tarik blonjo langsung semaput mono-mono lak salahe dhewe nang Kediri mampir nang Blitar durung ditari roke wis sudar Kentil Mas lagi diam kentil kias ala kentil keong-keong son waloe ora kalong cukup butuhe Penak mboten Pak De? ya sampe enak-enake yo penak wong iki piye yo ora nganggo rumus Oh, nggih. Mboten ngagem rumus. Pripun niki? Ngagem mendem. Lajeng meleh tarian rumus meleh. kok. korat karet gorengan kopi bubar gape tigereti macan amit-amit bocah wadon saiki dijiwit jentrit disenggol mapan mono-mono rak wis jamane atok-atok unine tekek sandal kayu arane tekek bocah wadon sapane bengi iku mono jenenge betamelek tik cilik arane kutuk apa kaleng arane engkong isih cilik diipuk-ipuk gede sithik odol uang tuku paneng kutha Solo sing dodol arek Surabaya cekap semanten atur kula mbok pilih lepak nyuwun ngapura Hop ngerti hop ora? Nggih. Wah, sawanten jenengan sae, Pak. Wah, ora iso. Saking saene ana gong nggawa gong dhewe. Iya. Saking sugih apike nggawa ana gong nggawa gong dhewe ra apa-apa, Pak. Mau ngarep Nggih. kan wis tak omong. Nggih, Iki pripun? cetakane bocah ngarit. Oh, nggih. Aku kuwi gawe aku yo ngarit. Nggih. Gur nang sawah ngarit. Nggih. Mangkat ngarit timbangane mlaku meneng karo ngracik kuwi. Nggih. Lah perkara ditabuhi lan ora, wong ora cocok mosok kok nabuhi. Leres. Ah. Duit niku kuwasa nggih, Pak Iya, Raja. Iya. Sampun apa Lajeng meneh? napa Pak? Saiki ngene, Aja ngene. sing kagungan kajat ki gedhe cilik Nggih. isih sedulur karo aku. Nggih. Dadi tak dongak-dongake. Amin.
Tak dongake dongane iki Nggih. lho. Assalamualaikum rumiyin. Iya. Ih, Pak Kaji iki kon assalamualaikum ya. Dadi ya tak turut. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten bilih para tamu sedaya, kula kumawantun nyigek lawan pangandikan sekedap awit kawula mboten nuhune pikajeng kula. Menika badhe ndongaaken adi kula lanang ingkang hamengkugati. Dening adi lanang kula ingkang mangkugati, mugi-mugi paringana rancak lancar rahayu kalih selir ing sambikala. Amin. Mugi-mugi kathah rezekinipun Amin. cekap ngajeng turah wingking. Allahumma Amin. jeneng donga kuwi ora dupeh dawa. Sendak wae anggere ikhlas, insyaallah barokah. Niku dongane jenengan. Dongaku. Nggih. Ingkang kagungan dalem sampun didongake. Lah mantene? Lah mantene dandan to? Dandan karepe sing penting rak didongake. Iki Kok yo ngurusi sing iki yo dandan? tak dongake engko ngantene. Lah iya. Ning lewat musik. Hah? Lewat musik. Kok gogong dhewe neh. Ora. Iki Nggih. jeneng nak ndongake nganten Nggih. kuwi nganggo syarat sarana wajib. Nggih. Iki mung gandeng nganten iki putu, Nggih. ngudang putu. Dang putu. Ya. Niki kula sampun Mbak Fitri dereng. Separo langgam tayop, Nggih. separo terserah le marengo. Ojing. Iki yo njaluk, Jaluk. apa yo meri? Yo Mary, bojo loro ki kudu adil. Lah kudune si Domah yo nyokong aku yo. Kok nyokong iki lho. Kayak koyo golek donasi ya iki lho. Sak kiwa Yo. sak kiwa tengen ana. Lah sing siji urung e Lah lho. ora ngadeg, aja ngadeg. Mengko nek sampean ngadeg tak jaluke Pak Kaji. Yo ngudangane. Ayo Pak Kaji wani modal ora iki tak deke. Hah? Iki penyanyine tak deke siji kas. Mbak, kowe sowan Pak Kaji. Kae yo adine sing mengkugati, rono kae. Sing pundi? Ah. Pak Kaji. Kae. Syukur iki gendingi pepeleng ngono. Apa-apa ayo. Niki momong rumiyin apa pepeleng? Ora iki ben sowan karo Pak Kaji kae lho. Oh nggih. Lah jenengan maklare yo duduhno maklar kok tekuk-tekuk. Oh maklar ki rono. Orang masalah to, Pak. Lah ngono. Kaji. Kok untuk 10% kok kene. Apa kajine ten mriki? Kang Bu, matur suwun, mugi-mugi berkah barokah nggih Bu, lancar rezekinipun. Amin. Bu Kaji. Sampun, Pak. Bu Kaji sampun. Lah rayok lowong tinimbangane ora. Gur ngadeg sampe. Lah sapa meneh? Mosok ya sing kabungan dalem jane apike. Hah? Pak Ya Yahyan. terserah. Penyanyine telu ora apa-apa kok ndak meri. Pak Yahyan. Maklar kok ora Hah? adil. Maklar ki yo ora siji tok. Aku yo meri kan. Ya ya rene kabeh, rene kabeh. Rene kabeh ben gayeng. Rene, Mbak. Kono. Ora adil. Penyanyi telu jenengan ki yo Ah. ngono. Siji mbok kei kok aku ora dhewe nang ngono. MC-ne sisan. MC-ne sisan. Mosok. Ah. Matur nuwun sembah nuwun. Karuan ben sak Berkah seneng-seneng barokah atine. rezeki kang lancar. Nah. Gemah liparoh jinawi. Ah. Ngono wae entuk donga apik. Amin. Ah. Cih, matur nuwun sanget. Ah. Nyuwun pangapunten Pak Kaji niki jeng dereng kalih. Sone kalih. Ah. Wes rasane kene kok, ora enek pedote. Son karo soting Ah. urung. 50 mawon kersane didompong loro niki. Ora sah. Mesano lho ku ya boloku kowe. Lah ndio. Alah, wae ono nek isih wae ono. Lah engko nek dipateni piye Tapi- patene? Syaratnya langsung lho. Nggih. Ah, langsung. Iki cah loro didum. Ah. Nyelawe. Kuwi tidum cah papat 5 ringgit ding. Wis meno. Nggo tuku AM. Ah. Air Ah. mineral maksudnya. Ayo langgame diteruske, Pun langgame. betane diaturke, Ayo. monggo. Momong Yo. kayup monggo. Kok ndak kesuwen. Iya, Cak. Konangan bojo. Ha. Sesarangan Tri Suranya Mursari. Kasengkuyung SD. Pak Yayan Beksorien.
nggih. ST Production. Ayo. Angger wis lunas ya ngene iki. Gua yang ngiram. Masukin sing jero, Dik.
Sasa sawetawis menika dereng wonten pamundhut Mbah Man ngersakaken menapa malih menika? Oh ngaten nggih. Berkahipun. Siang Pak tambah semringah sahyane. Tinggal. Ya iki mau bapak-bapak ingkang lenggah wonten ngajeng sampun ngersakaken. Nggih. Ingkang wonten ing pepengkeran Mbah Sasah, mbapile wonten pamundhut. Monggo. Nggih. Nggih. Pak Bayan. Mbah Bayan ingkang lenggah wonten ing wingking piyambak menika. Bayan TV. Monggo. Mbah Bayan berkahipun kasuwun Mbah Bayan monggo. Oh nggih. Alah. Monggo. Kepareng-pareng dawuh ngersakaken menapa Sasa Manuta Cahayu. Oh, niki Mbah Bayan duda. Oh nggih sami, kula nggih mboten enten gathukane ya, Pak. Pas iki dadi padha legane. Napa? Nggih. Matur sembah nuwun. Dik Sasa iku uga pamundhut saka para kadang-kadang piniji ingkang kepareng amung rawuh pasukan ibu-ibu ngersakaken Kartanyana nggih matur mbah nuwun peparingipun mugi tansah lumintu barokah rezekinipun. Mbah Bayan ngersakaken menapa menika? Biasane Mbah Bayan iki nyilih bojo sanjange pake ngono. Pripun? Lah Mbah Uti teng pundi to Mbah Bayan? Oh, ten Malaysia, mboten wangsul ta. Kena diinganu Mas. Dasar iki suwe ora siniram. Lah nggih. Ya ngersake apa Dik Sasa? Mas. Pundutanipun menapa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nggih wau Bapak sinten? Diaturi jumeneng monggo. Pak Bayan, nggih Mbah Bayan. Monggo Pak Bayan kasuwun jumeneng. Sesarengan jumeneng Dik Sasa. mawon. Oh nggih, matur suwun nggih Mbah. Diaturi sisan to nak karo digandeng ngono lho nak. Mangga Mbah Bayan. Allah. Ngono kaya. Nah ngene iki tegese iki wong wedok iki tanggap mulat karo Baeng Swasana. Piyai kakung anggere wis digandeng tetep jumeneng. Pundhutane Mbah Bayan diaturke. Mangke ugi pundhutanipun saking ibu-ibu ingkang kepareng amung rawuh ngersakaken Kartanyana. Kartanyana. Nggih, bonus sampun katur matur mbah nuwun. Mbah Bayan monggo beksa sesarengan lagune Ninggal Katresnan. Monggo Trisula dados
Pripun? Kowe ora usah meri karo Fleksi. Mboten. Wis pokoke iki dunia milik mereka berdua. Milik Mbak Fleksi dengan Jarno Bapak. wae Jarno yo ben. Ben Ning dasare bahagia, bagian ben bahagia. Didongake sakinah mawaddah warahmah ngono lho. Wah, jan. Entuk dadah entuk omah ngono lho. Ning nek disawang Apa? nuwun sewu. Nuwun sewu nek disawang pasuryane iki rak mirip to iki. Mirip. Oh, njebres Mongko ya. jodoh kuwi wadon ki sempalaning iga. Ayo to. Sempalan iga. Dadi iki Fleksi iki jejer iki pasuryane mirip Ning iya Engko ta, Mbak. gek-gek jodone. Ya, dibacotke nak. Aja lali bawalengku uga Salat dadi
limang wektu kanthi istiqomah lan sing tumanina luhur lan asar mahrib lan kisah jangkepe aja sembrono Iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa Sesarengan Bu, mangga. Sembah nuwun luar biasa iki Bu iki ya penyanyi iki mbiyen mesti iki. Ayo Cok, Trisula nuwun pamundhut Sri Uning Gubong Asmara. Yo.
dopinge mung some lho, Nok. Wah, jan. Kanca-kanca yoga ki anggar 50 tahun ke atas sih guyub rukun ngene iki. Iki sih bujang-bujang kabeh iki bujang. Wong anggar umure 50 tahun ke atas kuwi gampang tuturane. Mas Dion ki ya mahasiswa. Jenengan ngertos ora? Pripun? Kae lho sing player mbiyen zaman aku cik indil-indil nganti ondol-ondol. Ya panggah tuwek. Baraan apa sujune? Kowe karo aku kan ra dadi ya, Kim. Kowe lagi engko iki mongko streaming. Mboten nika masih kula saestu zaman perjuangan. Ora apa-apa. Nggih, kula mbiyen nek pipis yo Biyen ditatur ki Mas kok ngono. urung usum bebek ngono kuwi urung kok. Urung usum Mas mangan adine iki urung usum biyen. Nek saiki mbuh. Ya, bacutke sik, Nak. Katresnan Yo. Jos. Hey. Bubuk Asmaraja. Ya. Ibu, monggo Ibu. Nembang monggo. Oh. Monggo. Nembang. Monggo Bu. Monggo nembang, monggo. Ya iya. Mboten apa-apa monggo. Iya iya. Warna apa? La la la. Yen kae tanggo antung tresno tanpa kantal tanpa kloso kota bote ketaman asmara aku kok kae nyimpen ati wiwit biyen tumeka saiki aku kok kae kebak crita wayah bengi nganti kakatrina kamuryan besan wis meh parting sasana ingkang menika sireping lagu manggih katampen uling kebo gero humiring rawing barya besan monggo Mbak Fleksi. Telas ke? Katresnan. Kok malah dadi serune. Ora apa-apa nyung ganti. Ibu Kak. Aku kowe dadi garwa Margoler. neng bubuk asmara. Para priyagung kakung saputri kadhat minangka pakurmatan kawis tinggal baru besan meh penderek pangombyong